ngamen itu di target 1000. Kolean gitu. Ya kolean gue. Ojo caca wong ngamen, wong ngemis. Parkir nek gak lapo-lapo ora tak kei. Aku teko nek kon meneng ae. Aku ngale awakmu teko gak tak kei. Tapi nek aku teko pedaku kok toto, kok tutupi kedus tak kei paling 1000, Bang. Iya. Wong ngemis barang yo. Kan jarene gak oleh nolak pengemis. Aku gak nolak. Aku nerimo tapi aku gak ngekei. Bedo kan be. Aku nerimo, awakmu teko tak trimo, tak sambut. Tapi gak tak kei ngono. Sing gak oleh kan ngusir. Lah timbangane aku ngekei wong ngemis, mending aku ngekei dulurku, ngekei koncoku sing temen-temen ero kanggone. Nah iku wong jaluk butuh temen-temen gawe urip, gawe mangan. Rata-rata kan ngamen, ngemis dipakai untuk mata pencaharian. Sing gak oleh kan iku. Kaya opo aku ngekei wong sing gak ngajeni awake dhewe. Nah, awake dhewe sehat, jenom kuat nyambut gawe lho, ora digawe kerja. Iki bangunnya paling ngekei dulur-dulurku sing gak duwe. Taruhan ro gawe opo? Nek kanggo sampean sing pegawe negeri ngene-ngene iki kan 2000 kan alah opo sih 2000. Nek gawe pedagang cilik, pedagang gorengan ngoleno 2000 iku. Nek gorengane titipan kudu ngedol 10. Lho lah iya 2000. 2000 kudu ngedol 10. Lah kono meng ngene 2000. Nek goreng dhewe kudu ngedol 5. Nah nek iku temen-temen pengemis, ngemis mergo butuh, mergo gawe mangan, gak apa-apa yo dikeki. Nek iso dibantu sing akeh. Tapi nek ngemis dadi mata pencaharian, dadi pekerjaan, mending ojo kapokno. Wong gak waras nek dikeki ya itu man apa maneh sing waras.